Roso tenan tak percili. Fisiknya luar biasa. Pancen leres. Nyapa lo lagi metu. Sabar, Bos. Nyapa lagi metu kok awakmu emosi kuwi lho. Mongko wis tak lem lho, fisiknya luar biasa. Luar biasa, kamu itu kuat. Kuat, gitu powernya hebat. Sehat. Kesehatanmu itu wajib dijaga dengan berolahraga. Kapan le olahraga le ora joget ngene iki ya? Lah nggih ning omah ya ora tau, ora pernah. Niku lare pundi? Sing ngedang lare pundi niku? Wonogiri. Wonogiri gawan kono. Oh ya ora wani lak Wonogiri liyane wani aku sih. Lah nyapa lho awakmu kok muring-muring karo kono kudune wong Lah mangsamu joget diterus-terusne boyok pedhot. Lho jenenge menungso, apa meneh piyayi Jawa. Kuwi nek ditambahi kudune matur nuwun aja malah muring-muring. Lah kowe apa-apa kabeh ditambahi gelem. Matur nuwun. Umurmu ditambahi dawa gelem. Gelem matur nuwun. Tapi lara, bosok ning kamar gelem kowe. Ya aja ngono ta, Bos. Ning wong urip kuwi, Cak. Pripun? Sing jenenge wong urip aja nganti ninggalake tembung ibu. Iman budaya karo olahraga aja nganti lali. Nggih. Mula olahraga malam malah karo berbudaya ya joget ngono kuwi nyatane jenengan joget serampat ya apike kaya ngono ya. Lah nggih. Wong kula niku kalih jenengan niku napa lho sing boten. Napa melih niki teng wilayah mriki desa mriki. Grogol paribasan grogol lara percil sora. Lah iya. Mula ketokno, kasektenmu ketokno. Ayo, Pak. Iki mau ibu-ibu wis padha seneng lho. Dong tung nok tung nok tang tang. Yo lho ben seneng ya iki. Nyenengke wong iso dakok. Wong kula niku ganjarane gede. Mbah Lurah Jalu niku kanca akrab. Setahun niku kalih kula. Mandeko. Aku lek wis ana sebab kula niku wong budaya mulai riyen. Dados kula ngaten iki nuwun sewu. Oh. Dados kula mbokile wonten tempat-tempat napa-napa niku. Dados jenengan. Lah, niki Mas Percil Mas kula niki saben mireng napa gamelan ditabuh, napa melih serampat.
niku mesti joget. Aja kok gamelan ditabuh, gamelan ning trek wis dijogeti kok. Nggih, kula kan pedhot turun anu kan kula kalau iki tegene daleme Pak Purnomo. Kula pedhot, Bos. Pernah pedhot. Ngapa? Jenengan mboten usah bujeng jenengan. Lah Niki napa? kula niku saestu niki dalu niki luar biasa. Ning awake dhewe niate lak menghibur warga masyarakat Grogol. Ya menghibur tapi lak boyok pedhot sampean tanggung jawab. Lah piye carane kan jenengan penari yang duwe strategi. Nah, Ngono. Iki lak umur gak ana strategine belas iki. Tapi kan olah pernapasan kamu bisa. penapasan apane urung keimangan belas mau aku. Ya ki mau apa sing lagi awak dhewe teko langsung metu kabeh. Jenengan teng daleme sinten Apa-apa? wau? Transit. Daleme Pak Mudin. Alah. Lho Aku nyapa to? sesuk Kopen teng mriku. Ngene Mbah Nuril. Sopo? Pak Mudin. Mbak Mudin Nuril. Nggih. Sing ben malam satu pengajian to. Leres. Alah tenan. Sampeyan cik duwe enek ora? Ora neng. Malah ditulisin yang jero saklar sanyo dilarang dihidupkan. Loh, saestu niku wau. Jenengan kan mboten jenengan untir to? Ora tak untir. Lah tak untir lah kok nyemprot ning raiku malan. Alah iki jane iki omah apa jebakan Batman ya. Lah kok sik to kok gak nganggo ciduk terus awakmu mau mengguri piye carane? Akhirnya tak tutul-tutule temboke Mbah Mudin. Lah, gilani. Lah piye? Awakmu kok malah- Lah darurat kok, Bos. Menika acarane pun luar biasa. Acarane Dadi apa? acarane ora mung bengi iki tok, acarane sak ulan nutuk. Lho. Berarti 30 dina. Iya jenenge iki kan Selan Agung lagi ngoten nggih. Nggih, Selan Ageng. Niki Selan Ageng niki ben taun niku ngeten niki. Nggih. Kula pun ping pinten mawon teng mriki punan. Wis ping Nggih. pira? Ibu-ibu ning kono mau, Heeh. aku ora ngopo jak foto. Temason wong loro. Ora usah mbok omongne sing tuwek-tuwek mau. Tapi kula gumun, jan gumun saestu lak Ponorogo niki sak desa sakmene kae ya. Niki sak desa nggih ngeten iki nggih. Ora grogolan to. Grogolan tok nggih ngeten iki nggih. Bapak Ibu remen nggih kali sak percil nggih. Aku tukaran pepele. Lah nek wani karo aku maju le rene tak atas. Ayo. Arem sanget. Marem. Napa malah teng kene niki Mbak Lurah Pak Jalu. Nggih. Niku kan kanca plek kali kula, Bos. Pak Jalu Prasetyo. Nggih Pak Jalu niku. Oh, Oh, masa kanca? Lah, aku ki Pokoke yang wonge apik kok mbok aku kanca. pokoke ya kene iki kanca. pokoke ya kene iki apa sih? Ala wilayahe Grogol. mboten mboten mawon mboten grogol mawon. Budi. Mriki wonten 8 dukuhan. Ndi ae. Pokoke Kerajaan Karangjati. Kerajaan Pandan, Mijil, Mingging, Klanan, Kalisobo, Karangjati, Grogol, Gombak. Loh, awakmu Nggih, kok Pak. iso ngapal? Lah rapal piye nek tulisane iki lho. Alah. Ditulis lho. Ngomong awakmu wis kulino rene karo Mbah Lurah. Nyapa kok iso mbok omongne maca? Niki kan dalane pun ditembusne. Leres. Gombak Tembus. kalih Nggih. Pandan. Nggih. Iki apane dicor. Ya. Benjing badhe wayangan teng mriko. Amin, amin, amin. Nggih, nggih. Ning kono. Rencana. Tiwas tak enteni iki lho. Rencana. Ngene iki wis tak enteni dhewe. Ya sementing awake dhewe ki ndonga sapa ngerti sesuk ditelepon karo Mbah Lurah. Amin. Ngono Ayo, to. muga-muga. Sesuk wayangan ning kono. Ya. Iki masyarakat seneng, ibu-ibu seneng. Nggih. Lho ningali wayang kados ningali pengajian lho. Lah, kok Ibu-ibu iso? seneng mikir, ya ampun percil gantenge ngono. Atene ngoten lho. Lah, Lho, ora percaya sampean. Ora percaya. Lah, Wong percil elek. ganteng napa elek? elek. Sampeyan aja melo-melo, Bos. Muni elek ngono Jangan kok. Jangan iso tak sombong. meneng. Sampeyan meneng saya. Jujur Bu nggih, jujur nggih Bu Jujur nggih. nggih. Percil ganteng napa elek? Elek. Oh, elek ngono lho. Aku meneng lho Ki San. Ngono kok iso sombong. Krungu sampeyan. Lek Sik, hop, sik. Nun sewu ibu-ibu, jujur nggih. Pak dalange ganteng napa elek? ganteng. Pak dalange ganteng napa elek? Ganteng. Sekali lagi, percil ganteng napa elek? Elek. Lho. Krungu Kuwi sing sampean. jawab lagi kene lho Mas, sing kono urung mbok takoni. Ora usah tak takoni kuwi kancane. Ngono mana sing ngomong ganteng ning kono mau. Oh, rupane kaya kodhok ngono kok. Lah jenengan kodhok kucluk ya jane kok rumah sakit. Pokoke rumah sakit ning kene iki wis matur nuwun banget aku ki. Nggih. Masamu Sawo. Heeh. Kene iki kecamatane Sawo. Kecamatan Sawu. Mbah Lurah pun niki sedayanten mriko Mbah Lurah sedanten. Oh, Nggih, lurah sak sawo. Ponorogo. Anu apa sawu. Mboten namung Sawo, lintune nggih wonten sedanten. Enten sing Niki saking badhe- jawine Sawu. Wonten niku wonten. Wonten. Dadi kok kabeh niki mangke kan mantun niki terus DP sedanten to Bos niki lurah-lurah niki mriki. Pancen DP kabeh. wayangan. Napa? DP wayangan. Son horeg. Ya paling gak ya wayangan Ya dagelane wayangan. awak dhewe cak Sampeyan sentil iki kok ya enek
melestarikan kebudayaan kita. Ngarum kuncaraning bangsa gumantung ana ing luhuring budaya. Nah, kados kula kalih jenengan menika kalih adik kula Slentem niki niki menghibur masyarakat. Piye to masyarakat bengi iki ora mikirne utang? Oh iya. Piye masyarakat iki bengi iki ora mikirne bank mekar? Ora mikirne cicilan FIF. Ben atine ayem ya tentrem atine ndelok wayang enek hiburane. Lagi seneng bengi iki nganti direwangi gelar kloso, gelar plastik, gelar koran, gelar sak, ora apa-apa lungguh ning gelaran sak. Sing penting aja nganti kemulan sak. Soale tanggoku mulih wayangan ngene dikemuli sak, sesuke meteng. Masa? Masa? Sakidin. Oh, sakidin. Iya. Ning leres sak percil niku leres. Dados piyai mirsani wayang niku rebute golek ati seneng. Leres. Lah mangke warga masyarakat Grogol menawi remen penggali otomatis sesuk-sesuk le nyambut gawe saya sregep mergo pikirane padang. Dengan doa yang kuat akhirnya asile warga masyarakat mriki ekonomi melimpah ruah sejahtera semua warga ing Grogol sedaya kemawon. Amin. Lah, lek ngoten berarti ning alim mriki kan kita harus kompak. Satu sama lain dalang karo dagelan kudu kompak, dagelan karo yoga ya kudu kompak. Niki kalih sinden nggih kedah kompak. Harus. Kita adalah cara wong babalan ini satu tim. Nah, harus saling bersinergi. Lah, bekerja sama. Kerjar sarmar. Sampean sukses, aku ya sukses. Aku ora sukses, sampean ya melu bubruk. Ora sukses, bubruk, Bos. Dadi nak sing dhuwur obah, sing ngisor ya kudu ngimbangi. Nah, nak sing ngisor obah, dhuwur gak obah ora keri. Terus niku pun wis tak tapane ngoten niku. Ning kula cobi niki menika. Boleh. Mboten napa? Boleh. Sedanten? Boleh. Tenan ora? Tenan. Oh sampean kok gebreneng kok percil biaya. Ini memang disuguhkan untuk semuanya, Mas. Awakmu tinggal pilih yang mana yang kamu inginkan. Lah jenengan ningali kriteria perempuan itu sing pripun? Napa? Jenengan lak ningali kriteria perempuan itu digo napa niku? Sinden-sinden ngeten. Ya wajahe to. Pertama kan muka dhisik. Ayu porane saka muka. Sok sering salah kuwi. Stabil zaman iki. Pakulitane. Kulit iki saiki di skincare wis nyerem mumuh saiki. Body. Alah body rong duwe anak telu gombrot kuwi kok wis. Lah sampean saka segi apa? Kalau melihat wanita itu dilihat dari 4 kriteria, Pak. Ada 4 poin. Wajah, dada, perut, bawah perut. Lah iki lho. Ya. Wajah ada 4 poin. Wajah itu ibarat kota Magetan. Makin dilihat makin bikin gregetan. Lah wajah. Itu kalau wajah. Magetan. Makin turun ada yang namanya dada. Apakah dada? Dada itu ibarat kota. Pundi? Kota Surabaya. Kok iso Surabaya? Suka diraba tapi bikin berbahaya. Iya. Iki lho. Ada yang perut. Perut itu ibarat kota Semarang. Kok iso Semarang? Semakin mendekati area terlarang. Mergo ning perut ya. Ada bawah perut. Bawah perut ibarat kota Sidoarjo. Kok iso? Sing terkenal lumpur lapindo. Sebelum bertempur dilap dulu biar tidak kendung. Niku kriteria wanita. Lah kalau saya laki-laki. Ampun jenengan niki khusus Mbah, iki gawe dhewe, Bos. Khusus apa? Laki-laki piye? Mbah Mudin Nuril. Mbah Nuril. Nggih. Mbah Nuril, laki-laki khususnya Mbah Nuril. Mbah Nuril ngono anu wis padha ae lah ngono kuwi. Dadi lek cara kriteria laki-laki yang seumur-umur Mbah Nuril niku kriteriane secara hati-hati jamaah akeh lho. Betul napa? Pun kula ngobrol mau. Niku kriteriane kotane Gorontalo. Maksudnya Gorontalo? Gurung diapa-apane wis telatelu. Jadi aku wis ngobrol karo dhek. Mbak niki aman Cak. Wah, niki mboten napa Cak. Wis bolos. Karo dhewe keluarga. Niki to cobi niki. Kekompakan sinden Madangkara. Iya, boleh, enggak apa-apa. Yang sini namanya siapa, Dek? Pengen tahu dulu. Tak kenal maka tak sayang. Namanya siapa, cantik? Iya, selamat malam, saya Winong. Winong, asli dari? Aslinya Tulungagung. Oh, Tulungagung, Dok? Iya. Tulungagung. Apa? Kamu mburi pasar kayak? Iya, pasar Ngentrong itu loh. Burine ta? Iya. Awakmu kok hafal? Kok ngerti? Aku ngawuri padahal. Ngentrong nggih, Nduk nggih? Iya. Winong hobinya apa, Dek?
Hobinya aku olahraga. Oh, fitness. Iya. Nge-gym? Iya. Oh ya, bagus. Iki menjaga kesehatan bocah iki. Dadi wedi loro-loro wedi bocah iki. Dadi Berarti menjaga sehat kesehatan. ya? Sehat. Rabi karo bocah iki mesti sehat selawase. Sip, Pak. Terima kasih Adik Winong. Nomor 2 namanya? Namanya siapa, Adik? Cantik. Saya Birgita Ayu. Oh, Gita Ayu. Oh, ini sing obat kae lho. Pil kita. Birgita, itu tuh pil kita. Birgita. Birgita Ayu. Rumah dari mana, Dek? Kediri. Kediri. Hobi, Dok? Renang. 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 Kedalaman berapa? Kedalamannya 1 meter aja. Lho, sakmene iki Kowe ora renang, Dok, kowe kungkum. Lah apa nek renang saudel tok iki lho kok terus aku. tapi kan mungkin baru pemula, Pak. Jadi Pemula. Oke. dulu. Hobi renang pernapasan panjang. Panjang. Oke, umurnya dawa bocah iki. Namanya siapa? Amin. Yang 3, D. Anu to, Bos, rada anu ya, rada. Sampean sing kurang cetha. Rada cedak. Dadi tekoki lho, meneng ae degrek iki jane sinden piye jane iki. Bahasa tubuhmu itu kurang. Salam sik. Eh? Salam sik no. Assalamualaikum, Dok. Dok. Kula nuwun. Bos, iki nih kita. Iki nih, Perlu perlu THT. cedak, Sindene sampean kowe THT Awakmu kuwi kurang lek kok komunikasi cara bicaramu kurang tajam. Nah. Jadi kuwi harus Tegas. pengucapan A I U E O nya harus cetok. Nah. Selamat malam, Mbak. Baba. Bongko to kowe. Dua. Baba. Lah iki kok sinden iso koyo ngene apa iso nyanyi bocah iki lho. Nah. Sampeyan kok rumah sakit. Opo terus Dok. Oh, iki kok ngenakane iki lho. Rora ditablek iki ketoke anu. Oh, nganggo setelan. Adik, Nduk, Cahyu. Iya, Kakak. Nganggo kode bareng. Tem. Sing kiwa cablen ganti. Sing kiwa. Mau lho tangan kiwa. Plek. Jiro lu. Takoni Dik, macar Dik. Adik, Dek. Baba. Ayo. Dadi ngene lho, iki ketoke iki sarape pedhot bocah iki ketok. Lah sampean lah muridnya Pak Purnomo iso dandani. Oh iya no. iso. Iki dilus-lus tok iso. Nduk, Cahyu. Iya, Kak. Ya coba balekne nah. Apik lho, Pak. Apik dengkul Nggo dolanan jajal takonono. Bar mau benakno. Dek, Cahyu, namanya siapa cantik? Baba. Urung banter iki mau. Lara, Cuk. Gak melu-melu aku nek kuwi. Sindene nesu. Sindene taketne nesu. Adik. Lah awakmu yo ngono kok. Iya, Adik namanya Kak. siapa cantik? Dian. Dian. Iya. Oh, ya itu oh iki lho. Iki lho jenenge Dian Temi ya saiki iki lho jenenge. Dian mbake jenenge Temi lak diteluk Dian Temi. Oh, iki. kembang. Dian adik Dian asli dari mana? Madiun. Madiun. Kesukaan? Pecel mesti. Makanan paling suka Oh, makan apa? makanan anu. Lah, Tepo. Tepo, seperti lontong itu ya? Iya. Waduh, Madiun tok ya tepo. Iya. Tepo. Ya. Tahunnya dibuntel ndok kae lho. Nggih, Kecap. tepo ya? Tepo Iya, tepo tepo. kecap apa tepo pecel? Tepo kecap, tepo pecel, tepo tahu. Tepo tahu Doyan itu suka kabeh. semuanya? Suka semuanya. Soto suka? Enggak, Oh, bakso? enggak suka. Yang enggak suka yang seperti ikan itu enggak suka ya, Dek? Enggak suka. Sing Oh, amis-amis gak seneng. Berarti ki keluargane ora men le. Ora tau mangani Pak belas. Ya takonono. Iki wis sehat ora mungkin kolesterol bocah iki. Hobine apa? Oke, hobinya Kakak? Aku hobinya metu. Metu. Masa enggak mlebu belas? Sok metu tok, yo metu mlebu to kaya metu. Maksudnya keluar rumah. Heeh, Oh keluar iya Silaturahim. Silaturahmi. Oke, siap Adik. Terima kasih. Kang, mangane Koncone oke. mangane tepo mosok seneng metu. Yo bene. Ojo tak serigis tak tapuk Oh, iya, lambemu. Nomor sekawan paring asma sinten Ibu? Kula Ibu Sukesi. Ibu Sukesi. Mun gadah garwan apa dereng? Ha iki lho. Wis sampun gar wong ngono. Lah ayu dhewe lho, Pak. Hobinipun menika cara wong niku hobine niku nyentaki napa nyeneni napa mboten? Lek mau takon kok bener kabeh to ki. Lho, jenengan kok malah apal kae sinden iki. Woi, nuwun sewu Ibu Kesi. Nggih. Di dalem Tulungagung nggih. Tulungagung Mas Percil. Injih. Menika hobine sakniki napa? Sami napa mboten kali riyin? Kula sakniki hobi kula niku
ingon-ingon kutut, ngopeni kutut nggih. Burung Pak, manuk. Nggih. Inji. Menika kututipun lek enjing menika dimakmi napa nuwun? Dare napa kututipun menika? Menawi enjing menika daharane kutut kula niku kroto. Kroto. Nggih. Aku lagi tumon. Kroto. Mangane apa tak percaya? Kroto. Aku lagi tumon kutut mangan kroto. Ora apa-apa. Iki krutute memering cangkeme. Nuwun sewu aduk, anu Ibu Kesi, kutut menika mak daripun napa niku apa jenenge? Kroto. Nak dalu menika kututipun tileme teng pundi? Tileme nggih teng anu no, Pagupon. Oh Pagupon, omahe Doro. Dadi damel kutut. Nggih. Mergane kutute gudi dadi butuh Pak Gupon. Menika kutut menika lek disentak ngoten mlungker napa mboten kutut jenengan menika? Kutut kula Nggih. nggih kadang-kadang layu. Woi, rungokno. Ha iya. Pancen aku kancane Walid tok. Pak aku saya membayangkan lho Pak kutut ning pegupon mangane kroto terus mungker. Ya kuwi ora usah mbok pikir. Ning kutut kuwi ra kuwatir nadyan manggen ning pagupon, Lah mangane napa? kutut ora apa-apa. Lah napa? Mergo lek bengi sok-sok ya lek Bukesi turu kutut iki dolan dhewe dhek. Nek gupon-gupon liya, gupone Winong, Birgita. Kutute nakal. Oh, berarti kuwi termasuk perkutut omnivora sing nerutus. Iya. Terima kasih Bu Kesi. Kesukaan kutut menika. Sama-sama Cak Percil. Siap, Ning nganti Adik. kututmu tekan ngendi-ngendi tak ketok tenan. Kuwi piye ta jane? Borongane ora. Apa? Kuwi lho, rungokno kuwi lho. Apa? Olah kututmu tekan ngendi-ngendi diketok tenan. Aku dukutut aku bence kok. Menika anu ganti bence cilik. Menika ingkang nomor sekawan Nah, paring menika asma sinten? artisipun Madangkara. Oh ngoten. Menika Iji. wulan ngajeng badhe siaran wonten RCTI ngoten. Lho, acara napa nun? Apa patroli. Sanjange RCTA. Apa kuwi? Radio cilik tanpa antena. Lah iya. Namanya siapa cantik? Halo, selamat malam. Bahasa Indonesia, Pak. Selamat malam. Mbok karepmu. Awakmu kudune sing halus karo. Lah ditoke namanya siapa cantiknya apa kok halo bel-belan apa Loh, pikir aku? kita kan harus memberi salam dulu. Ya, Pertama ya. kan pambuka dibuka dengan salam. Ya. Namanya siapa cantik? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi Nggih sugeng dalu Cak Cek. Nggih, sugeng dalu. Sehat nggih? Nggih, sehat. Kamu mriki nitih napa? Kula kalih lare-lare. Kalih menika. sinten? Lare-lare wonten lare sekawan niku mriki Oh, nggih. alah, Nuwun nggih, sewu nggih. paring asma sinten? Dewa sampun dahar. Sampun. Oh, dahare kalih napa? Kalih kroto jenengan. Oh, nggih, nggih Kroto. sami kalih dalange nggih. Nggih, sami mawon. Berarti jenisnya sama nggih? Anu bos iki desele ning ndi bos dipateni bos iki bos. Pak, lah kok omong ae ora mandek-mandek. Iki kulino dadi presenter. Jadi awakmu jangan sampai bingung sama dia. Adik. Nggih Cak Cel pripun? Nggih, dalem sang putih nuwun sewu. Nggih, anu Dewa jenengan nitih napa? Bis. Bis? Pak, Bis. ngomong Bis gede napa bis 3/4? Bis gede mbak nerai dawet jabung barang niku mau ya. ya aja ngono to. Omahmu ku ndek. Kula ngawi. Oh ngawi. Ngawine pundi? Ya sanggon-nggon, sak senengku. Lek takon ra ngono kuwi. Lah pripun? Ngawi pundi kok ngawine pundi? Iki ngawine pundi? Wis anggon-nggon ngono lho Pak jare. Pedalem saya ngawi. Pak, kesukaan makanan apa, Nduk? Cayu? Saya sukanya makan bakso. Sing paling disenengi apane Pak takono? Bakso. Kita gendeng bocah iki ya, Bos. Bakso nggih. Iya, bakso. Damel sosis napa mboten nuwun sewu? Bakso yang ada mie-nya, Mie, oh iya. ada sosisnya. Sosis. Terus nanti kalau dimakan metu kecap. Alah. Aku suka itu. Paten ono le bocah iki le. Sabar. Kuwi wong sumeh ya, Pak. Iya. Sumeh. Lah guyu terus ora wong gendeng kok. Cak Cel, Dalam Cak Cel suka sama bakso enggak? suka. Suka ada mie-nya enggak? Ada minyak dong. Aku punya amil loh. Jingan bocah. Ya, wis aja ditutuk nih nang. Nomor niku, niki sing pojok-pojok. Ngomong Nggih. duwe pabrik mie bareng. Wah, ya iki, lah iki. Lah Iki. piyayine alusan, dasare mesam-mesem, Iya. sawangane tajem. Tajam. Nuwun sewu. Nggih Mas Percil. Injih. Lho sing nggih.
Lho. Nyapa to, Pak? Nuwun sewu. Dalemipun pundi? Dalemipun? Kula Sragen. Oh, Sragen. Paring asma sinten, Mbak? Lia. Lia. Sragen Lia. Hobi makanan apa-apa nuwun sewu? Makanan sate. Sate. Sate napa nuwun sewu? Kambing. Kambing. Ampun kata-kata mangke nggih. Lho, Tonggo nyapa? kula mangan kata-kata melampahi ngeten nggih. Kuwi darah tinggi kakean. Ampun kata-kata niku maro sepah kula piyambak. Nggih, ampun kata-kata. Sedikit-sedikit mawon. Kuwi moro tuamu. Ini coba kita coba kekompakane nuwun sewu. Boleh, monggo. Iya coba. Arep kok kapake monggo. Oh nggih no, kula jeneng. Dinampak-nampake yang sal niki. Boleh. Kita coba velocity bareng-bareng. Oke. Ya. Iya no, awake dhewe kok betul apa to, Bos? Boleh monggo. Oke. Iki yo TikToker kabeh cah iki. Niki nggih. Nggih. Sedanan sakit berarti. Nggih. Iki iso apa ora? Rasa bianteng kowe kemarin. Masaku. Mosok nganggo gong, Pak? Ora apa-apa, los. Jaranane. Larasnya iso. slendro lho, Pak. Ora apa-apa, los. Kari manis. Ya, ge. Kuryang manis tambyai. Iya, oh tak. Kari manis. Oke, asik. Ala wayu iki wayu ya, bukan si wayu ya. Alah anake sapa? Bojoku ya gelem lho. Loh, kekompakan. Kompak kok ya, Kekompak. ayo, Kari manis. Kurang. Lah kurang ngeten, Mbak. Kurangi ngeten. Jadi, coba kamu yang nyanyi, kamu. Ini contoh ya. Kari manis. Kari manis. Kuryang manis tambyai kula. Ngeten nggih. Coba nggih. Paham urung doan? Paham. Pokoke lak kari mriki kurangi ngeten. Manis mriki balik Tambahi. giling. Tambyai giling Gulone gulone ngene. Iya. Kari manis, kuryang manis, nambyai kula. Wes ya wes. Dong riko mikir sing kuna. Alah jajal kedange tung tung deng tak tung tung dang tung tung dang tung tung dang dang dung tak tung ding tung. Kari manis, kuryang manis, nambyai kula. Wes ya wes. Dong riko mikir sing kuna. Dang. Hop, luar biasa bijinya 99. Luar biasa tepuk tangan untuk Sinden. Kok tangannya mana Sinden sampun sakniki yoga. Yogane madhep rono. Lah sing nabuh sapa? Lambe kula. Sementing kendang. Lambe kula. Hadap mriko miring mriko. Balik. Sarang kita kekompakan karena Oke, kita kekompakan kamera pertama lihat. ini. Kamera lihat ke yoga. Weh, madhep rono. Lho ki yogane yo ganteng-ganteng. Oke, lah niku wis Ora, ya kudu pasti. dibutuhke. Iki sapa iki? Iki kok melu ndi? Mas Rono. Langkonmu lho, Pak, langkonmu. Ayo. Kari manis. Sing madhep ndi no? Madhep mriko. Madhep penonton. Hey. Kersane penonton ngertos nek yogane jenengan niku ganteng-ganteng. Wah duwek senengamu ki joget ayo wek tang. Yo saiki kudu ngene iki. Ayo, Milenial. Rono. Ayo. Ya, coba ya. Kari manis, kuryang manis. Weh, aja mbok nyeres sik. Ngene lho. Kari manis, kuryang manis, nambyai gula. Mas gula iku karo gila-gila, oke? Mbok nyeres. Saya coba kekompakan luar biasa. Ya. Kang Rajamala, ayo madhep rono. Ayo kabeh. Timbang dhewe lho kok. Ayo. Coba. Kari manis, kuryang manis, nambyai gula. Luar biasa tepuk tangannya mana untuk Yogo. Wah, Yogo bijine 99, kene 99 pimpinan, pimpinan. Pimpinane, ketuane. Ketua. Nyapo aku iki bose kok. Loh, Lah nggih. ya justru bosnya memberi contoh yang baik. Iki wis to? Mbok. Iki wis to? Mbok. Lah wis diwakili wong loro ya wis. Masyarakat itu belum tahu kemampuan Anda pakai velocity. Ndak boye. Para penonton kula kedah velocity mboten? Nggih. Wah nyapo lho ibu ora. Seneng am jere balaku ora. Ya tidak coba ibu-ibu itu sukanya TikTok.
madhep mriki mawon mboten Nggih lek kancaku kudune mbela aku. Ibu-ibu kula Velocity napa mboten? Nyapa lho Bu. Ya ngikuti kemajuan zaman. Lah ora apa-apa nyeneng. Ngene wong to nggih. Bisa kok nembang dhewe iso kok. Kencing manis. Tuh. Malah blarak-blarak. Lah mau padha kowe mau lho. Kari manis. Kari manis kok kencing manis. Aku sing ayo. Oke. Kari niku ngeten. Ora usah kok kandhano aku tak Kari apa. Aku manis, TikToker. kurang manis tambahi gula. Oh iso Ya, iso ya. Kari. Hei. Ngene sik. Eh? Nyapa mbok unyerne sik? Kari Ora ngene sik to. Mboten. Urutane piye urutane? Urutane kene. Kari manis, Kurang manis nambahi gula. Ngene. Ngene. Oh ngene sik. Ngene terus ngene. Oh iya wo dadi ngene sik. Pak, warna Ngene to. Hmm? Ngene terus. Hei. Lah Keri iki golek ngene. oh ngene to. Oh iya. Oke, siap. Aku kok ya. Kari manis. Oh, alah macam Iki musuh percil gendeng tenan aku ya. Ayo. Lah pripun permintaan ibu-ibu? Nggih ngoten nggih Bu. Nggih mboten iki Bu. Diterusne napa mboten? Lho terus. Nggih napa mboten Bu? Lah kowe nyapa lho. Aku mau apa kembaranmu to, Pak? Oh, nyapa. Pas ngono kuwi kok arep mirip. Iya. Ayo. Kari. Sik, konsentrasi ya. Ya, sabar le awake kudu sabar. Dadi mau piye? Ngene sik. Kari manis, kurang manis. Kari manis. Alah, urung. Dereng. Urung kurang. Jarku ngene tuh robanatina. Kurang. Kurang. Manis nambyai gula. Asik wis ya, jajal. Tambah kenang-kenang. Alon-alon. apa? Tuk tik dung tak tuk dik tuk tak tuk dik. Ayo. Ayo. Kari manis, kurang manis nambyai gula. Wes, Dong riko mikir sing kuno. asik. Alah, kok iso Pripun iki? Bu, saya no mboten? Saya mboten. Lek saya tahun ngarep dalange iki neh ya. Ya bener. Ora apa-apa, Kalau pemasaran, ngambil setunggal. Boleh, Putih, kita. kula manut jenengan, manut jenengan. Kita. Gini. Kari manis, kurang manis, tambahi gula. Wes ya wes, dong riko mikir sing kuno. Asik. Iki bit kita, Dek Cahayu. Maju ke depan, nembang sing enak, nembang karo ya. Oke, Om. Masa om? Aku Ngawamu ki Mbah Kung gitu. Om, adik nembang apa? Nun sewu niki diaturi nembang napa nun sewu, Mak Cang. Oh, Manut bebas jenengan. panjenengan ngamur bawa sisa. Syukur sing enek jogete gandeng jenengan keahlian iki nggih beksa. Bocah iki diajarin joget. Oh, nggih. Boleh seperti itu. Nggih, saged. Oh, dadi ki Dek, dipasrahne Saya. karo Paling sampean. suka kamu nembang apa? Wes aku Pak Puh manut. Masa sing mburi nyidam jemblem lawas Ini napa sing langgam-langgam apa sing Manut jenengan kula. Manut sampean. Sak kersa panjenengan. Ya sing halus dhisik. Sing halus Oh, gubuk sing asporo. halus, Nggih. gubuk asporo. Selindro nggih. Nggih. Selindro. Napa lestari mawon, Pak? Engko. Oh, oke. Lestari engko. Apa lagu sing paling lawas? Ayang-ayang sesuk tahun ngarep kok. Oke, Nganggo gubuk kurang. asporo. Iki ambak ki Bu Sindir Madangkara. Nggih. Ning yo nembang-nembang cara mbiyen yo pinter. Oh, napa? Ning aja diringi, pamane jenengan ngungkrum karo kuwi. Bila kamu iso. Oh, Iki saged. Mu Romai Rama, Mosok? Ramari-mari deh. Mosok lho. Bisa. Bila kamu Di Di sisihku. Bila kamu rasa nadamu lo. Bila kamu kurang mudun jarane iso. Kurang dek. Wis bener iso aku. Kurang dek. Bila kamu Bila kamu kurang Bila kamu Sik tak dandanane sik. Rene Bir, kowe aja ngisi-ngisi Pripun, tak Pak? pamer-pamer. Pripun, Pak? Ketoke apik Dirungokne lho. dikate. Iya. Bila kamu di sisiku, hati rasa sahdu. Salah. Ya, bisa. Rono. Bisa. Bila kamu. Yo penak lho. Bisa. Bila kamu. Bisa. Bila kamu Bila kamu Kurang dek.
Bila kamu Pak, kamu KDRT lho nak ngono kuwi. susah perkosa. Sabar. Gregetan aku. Pak. Lagu iki lho selendro iki lho. Gubuk asmara. Ya. Jajal Pak. Coba pengen roh aku. Jajal sak gubuk asmara. Ya, joget sing apik. Dibawani sik. Apa nih? Iki dijajal jogete Oh, to, jajal. Oh, Bos. Siap. Liwat dang tondetang dang. Dung ding ding dung. Jogete ora ngono kuwi. Lah piye nah? Ora ono to, Pak, karo bocah cilik. Liwat aku kelingan. Bukai. Ya, Mas. Biyen tak goler. Tung gentak drong. Tak drong. Drong. Ya. Sing asik. Saya. Oke. Rata. Oke. Yen lewat aku kelingan. Apa, maju mundur. Yen maju liwat mundur. aku keli. Oh ya. Gila. Tang dut. Oh, dute maju. Ah, tak depne lurah sesuk ben nanggap. Ayo. Yen lewat aku kelingan. Iso. Ku bokae. Loh. Yen Loh, tak loh. goleren. Anu, Bos. Amit, Napa? iki bocah iki sokoke mati sisih ketoke. Masa kenemen aja nemen-nemen. Lah kowe enake, Mas. Lah tapi aja nemen-nemen aja seru-seru ngene aja Iki nemen-nemen. ketoke salah pilih iki. Kula sampe kutah kabeh ora kecer Iki lho, wong wedok sing gampang salah milih ya wis diadepno lurah penak-penak. Lah kok malah madhep tukang bonang. Iya. Sing enak kono lho. Oh, iya, Al iya, madhep iya, rono iya. mireng ngono lho. Ayo. Yen liwat aja banter-banter. Yen lewat aku kelingan. Lah, yo penak ngono lho. Heeh. Ku bokae. Pak saya suwe kok saya ngalih to, Pak. Contoh kolesterol kekadang ngeten iki, Bu. Sik, aku usul entuk ora? Kenapa? Lah nggih contoh joget pancen Brigita kelemane nggih joget. Sing Lah terus? Sing paling rajanya joget Pinten? malah Mbak Dian iki. Lah iki malah iso iki. Iki. Nah, iki pancen demben nih. Kok. Lah kok malah kaya dadi ulone toprak Wahyu Manggala to, Bos? Kaya toprak. Apa ning ngesot. Iki mau sik gaya ning asline joget ya. Jogete saya iki. Kok sanggar bocah iki. Kula manut jenengan lho nggih. Oh, tenan. Niki pun gledek lho setunggal niki. Lah iya Niki ampun mulai gledek lho. Ngerti. Sanggar napa? Iso iki luwih apik iki. Ya, kowe contonan kaya Mbak Yu ngono lho. Ayo coba, Dek. Sikilmu ndi? Sikilmu lho. Lho iya tapi rono maju rono. Wis sampe nyelentak aku iki. Ya. Lah ora mbok omongi sing halus kok. Kendekan, malah kaya anan mentak. Kamban. Sithik ae. Oh, Pak ora ono to, Pak. Pak, mulane dinggonke. Kowe aja ora kendekan jogetmu ngene lho, Nduk. Akhir malah kok dadi anak Piye, piye? bebek. Ya dibenakno. Oh, iki rada maju sithik, iki sithik. Ayo tangane. Wis, ora wis. Bojomu Kurang ndelok. piye kuwi? Bokonge kurang piye? Ora kurang ki. Wis pas ngono kuwi. Sing tak tadi masuk ngono kae lho. Pak, Ora kurang ya apik wis. masa samono gak kurang? Enggak. Kur ngene kita Ora. Pak. Ya, ora gak iso. enak lho. Ayo coba. Dek. Iya ya. Iya. Yen liwat aku kelingan. Loh, ndute kak wale. Wale. Dutmu maju. Tak gendang. Dut ngono lho. Iya. Wale. Tangannya wis bener. Ya, terus lah iki. Iki lho, Bos. Latihan. Tangane wong wedok lak gelange anyar yo ngene iki. Ape salaman ning ndi yu? Ning ndi? Ngenyek bar disemprotne kuwi ngawur. Oh, alah. Ayo, Mas. Masa yo imitasi. Yen liwat aku kelingan. Oh iya bener. Heeh. Iki rada apik ya niki. Apa saja? Heeh, bener. Kae. Heeh, bener iki. Ndak. Abiyen Timbangane kuwi bener iki. goleren. Tung gentak blong tak. Alah. Asik. Lho. Hop. Ngancing. Sik, Bro. Aduh, penak banget, Mas. Gak kenal arek dingenekne. Gak mandek, Bos. Anu, Bos. Guru tari iki sing sabar. Ora sabar piye anak guru kaya ngene iki murid kaya ngene tak bacok ndase ngono. Sampeyan Kena sebagai iki. jiwa Sing pendidik. halus. Iki bojone ya melu rene. Ya ben
Bener. Lah tapi klepe dol. Bojone melu kene kembaranku kae lho. Lah tapi klepe dol ya. Kancane sing ngelu lek koyo ngene iki. Tapi apik toh? Apik, tapi kan ngedolen awakmu yu. Sebagai jiwa pendidik kuwi kalau bertutur kata dalam mengajari itu harus halus. Wis ora iso halus-halusan aku. Wong koyo ngene. Wis enggak iso. Monggo. Enggak kena bos, enggak kena iki. Lah kena. Enggak kena iki. Lah sing saya parah no mau. Lah sapa liyane ora enek lho. Ya Pak dikentek. Bang aja ngawi lho, ngawi murat-marit malah niki. Lah iki didian iki bir kita iki. Tayub ya, Nduk. Oke. Marit. Eh. Apa arut. Ya diomongne semonggo para kadang pratangga. Gubuk asmara. Kawiwitan. Arut. Ya. Iya. Tak pernah ucap hello pergi kau melambai. Harimau. Harimau, harimau, harimau. Tak pernah ucap hancur hatinya bersepat. Duduk Malaysia. Harimau, harimau, harimau. Harimau Malaya.
Garapane yo penak ya, Pak. Apik. Tak percaya ngangge blangkon kuwi puantes lho tak. Lek prei melu madang karacak tak. Kok mondol. Kula tak ngateni iki mawon. Dan wong apik. Awakmu nganggo solong niku apik. Apik aku kok lagi blangkon-blangkon iki mbah kuwates mbah ora paham. Lah yo wajahe ketok simetris, terbentuk sempurna. Sempurna. Kaya ndoksin. Ya, dadi niki wonten. Oh, Sapa nek to, Pak iki? Niki wonten. sinten iki tak Ana percaya? sapa iki? Bakul cilok. Duh. Sinden sama takok iki lho. Sinden niku. Sinden. Lah siden kok Lah sing ngarepi nun sewu kaya Sri Uning. Lah sing kae kaya Sri Gala sapa kuwi? Sanes menika seriwek asline. Mas, Dalam apa ora kenal aku to dalange, Mas? kenal. Oh, bintang tamu serigala. Awakmu apa bintang tamu? Assalamualaikum Om Dalang. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh Mbak Yu. Derek mangayu bagyo anggenipun acara bersih desa ten Grogol gitu. Inggih leres. Dengan senang hati mboten kados malam hari ini. Penonton tumplek blek. Leres. Masih yo dalane jemek ning tapi atine kan ayem nggih Om. Nggih tentrem. Tentrem ayem. Kowe iki lho ngomong kacane Ngomong niku ngomong aja ganggu ae. Mas, omong yo gantian, Mas. Ben kono tak kei kesempatan sik. Lah kono Lha maju rono wis kadung kembar tak swodek lho sak. dadane wis padha. Dadane wis padha tak. Padha abang. Jarite yo Nah, padha. aku metu ket awal kon nak mesti ngintili aku. Kok apa jenenge? Ngintili. Nek wedok ngintili. Lalana. Anu, ya tunggale ngintili kuwi. Paling gak iku awak dhewe ku menyapa nuwun sewu Om Dalang. Masyarakat di sini. Iya. Terus memperkenalkan nek aku kan probo teko Surabaya. Ya. Paling gak sampean memperkenalkan. Kenalno Gawe nduk apa? seniman kenale karo lagu. Kok Nganggo nada. goblok. Kuwi rombongan sapa to jane? Lah awakmu rombongane Pelok sapa? barange Mas. Pelok barang. Nah, Kuwi lho kaya seniman probo ki lek lho. kenalan yo ngangge tembang. Probo. Yo gawe Tembang. Iya, ya tembang. Seniman iki ngono seniman. Aku iki ra budek. Ngomong kok cedak kuping. Nuwun para sederek-sederek sedaya. Iya. Muni iya. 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 Iya sing kompak. Lah iya. Segakmu kurang kompak kok. Balik nih. Nuwun para sederek-sederek sedaya. Iya. Yo mulu. Yo nen Ya endi kon Ya. iso tagak ya Ya, aja iso. golek perkara. Ora. Rusak ae. Tepangaken nami kula Praberini saking Surabaya asli. Enak. Sumangga sesarengan antara panuwun telepanyun marang Gusti Kang Maha Suci lumantar kaberkahan iki. Mugi-mugi panjenengan sami pinaringan kawilujengan. Amin. Pinaringan bagas kuarasan. Amin. Pinaringan rejeki ingkang berkah barokah. Amin Allahumma. Amin. Contoh. sapa ora? Wis sinden pemudin to jane. Yo ngono kuwi perkenalan itu dengan doa. Dongakno masyarakat. Rumah saya Ayo, kok kaya saiki. ngujubne. Kon giliranmu. Nuwun 1990. Masalah. Nuwun sewu para sederek-sederek Oh, sedaya. iya. Iya. Hei, wasit baren. Apa enek sinden nek diklokom ndase. Lah ora pas, Bos. Panjene sia-sia nih. Mas Percil nih kali kula nih kan anu men sak senti to. Ya ora usah nesu. Berarti Sentimen. Sentimen maksudnya. Ngomong jenengmu. ndase kuwi imitasi to, Pak? Nggih. Ndase imitasi to. Kaya PC. Mas, aku kayak pendekar mata satu. Jenengan Bos. anu nyuwun es serut apa mboten? Ya dibenakno sing penak to, Pak. Aja Mosok disia-sia lho iku wis dandan kaya ngono Wiki lho. jan aku ki oleh nimbali. Nah,
Nah, nek ngene lho. Nah. Nek ngene kaya brimob, Pak. Ya disiapne lek ngono. Deng deng deng. Renten. Sik. Saya adalah komandan Klepon. Peleton. Peleton. Ya, Mas. Pasukan masuk dalam barisan. Dek bener piye? Basiran. Wah, aku ndak mbok darani Mas Andi Rono. Asik. Kenalan. Kenal. Jenenge sapa, Nduk? Ndang digawe lho, Mbak, sanggule, Mbak. Kok giwang ilang neh. Jenengmu sapa? Injih dipun tepangaken aduh. Sambut jedet karete kuwi lho. Kepantul. Wis awakmu ndagel dhewe. Ngono masa aku ndagel pisan ning kene totoane nyawa. Dia siapa? Sing mbok jepret. Lho iku kan saking sayang karo sampean. Sayang kok kaya ngono. Sia-sia karo aku. Perhatian. Ya aja nes to, Su. Jenengan karo Mbak Probo lek luwih senior. Nggih. Mbak Probo kaya ngono apike le kenalan sampean kudune luwih jos. Oh nggih damel tembang. Oh iya no. Pelok apa selendro? Pelok selindru nek Ora sama. keneh. Nak pelok nek slendro. Nyun dindingane Mas Dar. Dar sapa? Dar gombes to iki. Dar sapa? Kok mesti kuwi dar gombas iki bakul beda kok tor. Kok iso mbok mene nek kene. Lek to. Nek to. Ya. Sing apik. Selendro apa pelok? Niki live streaming lho, Ya ayo. live. Injih, anu kula kan pun dangu kangen kalian anu kanca-kanca mangan koro niki kan pun Madang koro. madang koro iki nek dibasakne, nek ora ya mangan koro. Alah sangat. Mate jenenge madang kara. Lah iya. Ya coba. Pelok apa selendro? Piye apa Mas? Pelok, barang. Iki jemblen, Mbak. Iki jemblem gawe ngeprok ndasmu iki jemblem. Sabar, bos, sabar. Pelok apa slendro? Soalnya pelok rawor slendro saya. Nah, Lah Mbak Probo. Masa? Oh iya. kuwi awakmu rasa curhat. Wis kon iso nembang tagak, kok kesuwen. Nah, iki lho. Apa kuwi larase? Apa? Niki iki jelas slendro to niki. Mas madhep rono, Mas. Iki lho kaya aku lho kaya biasa lho. Madhep rono. Nyapa kok Mas Prono iki lho? Ben omong-omongan karo kancane. Maksudnya kuwi tugase nabuh gender. Nyapa kok ora ngadep rene Tak kon ngobrol karo kancane sebelah. Genderi awakmu nintingi. Nami kula niki nyiliti. Oh iya bener. Sesek kok nyiliti kok sarumen. Lho, nggih. Nek nama panggilan kan Liti. Berhubung kula niki dandan ngaten niki ditambahi nyi. Dadine Nyiliti. Nyeliti sapa? Ya nyiliti Pak Jalu to. Lah, maksudnya kepanjangan liti. Panjangan yo nyiliti sapa? Litiana. Oh, dipanggil nyiliti. Dewi Sukesi. Nganggo Dewi Sukesi. Sapa Dok? Sapa Dok? Litiana Dewi Sukesi. Lah kok nganggo semburi kuwi tambahane? Yo jelas nang kuwi kan maruku to dhisik. Mosok, Mbak. Mosok ya Pak Yoyok doyan karo awakmu. Lah nek pas mendem Apa mungkin? Oh, dalang mendem. mungkin iki sinden tambul kok. Dal padane Pak. Dan padane Pak Kire. Nami kula niki nyiliti. Awakku kuru randuwe gizi. Aku yen ngamuk bojoku wedi. Tak candak, tak rangkul terus tak mii. Di. Ya mie banyu aqua. Oh, aqua. Oh, dadi mimik banyak aqua. Aqua. Nek nesu bojomu nesu terus mbok rangkul mbok Iya. mii. Berarti mbok mii. Iya, berarti ngemi apa? Mimi. Apa sing pipi apa bojo? Banyu apa? Aqua. Asik. Nami kula. Niki nyilit. Alah. Awakku kuru randuwe gizi. Aku yen ngamuk bojoku wedi. Tak rangkul, cak candak terus tak mie. Mie apa? Mie aqua Mas. Awakmu ngemi ora? Iya ke apa mi ana. Lho lah aku ya tak mikile. Oh, aduh. Ya krek tutup urung dibuka barang. Dok, cahayu aja mimik, Dok. Awakmu kok kelempokan Mlap-lepok. kelingan masuk angin kowe. Wingi aja sembrono. Nembang liyane iso. Ya nembang iso ta. Kaya Dok Probok. Kaya Apa kuwi sampean awak apa? dhewe biasane iku sing tren-tren kan Velocity. Heeh. Kaya sing masa durunge kan Hame mau. Wes, ki mau. Sing anu stempet ki lho lagune sing Stage
Stecu iso setempet nyetempet Stecu matamu. Surabaya dijarak. Sabar. Kowe aja ngomong karo Surabaya, Ya Surabaya. sabar lho ket mau nembang gak ono bener cangkemmu njaluk dipongor Sabar bos. Pak Jalu kleru nanggap kuwi. Mbok aku toke cukup jane. Weh, lah apa ngerampungi sampean? Lah kula tak Gendine akeh lho. Lah sing kreasi kelas Lah kuwi lho dhisik iku tukang tunggu kae lho, rumah balon arek kuwi. Maksud aku. Makane anu awake kaya balon. Ya kok nyepelekno karo Yu Prabu. Stecu. Gila Oh iya. dirungokno dhisik. Iya, sepira Cayu. Iki lho kaya Prabu lho suarane Iso ora kaya ngene iki. kaya awakmu. Rungokno. Sing mau ya dibaleni maneh Iya. sing. Wis ana gerakane apa durung? Urung. Tang batang. Batang. Sopo? Dandan ngene kok celuk batang ngene. Lek rene lho. Mas aku. Kowe iki sapa? Gerakane ku lho deloken gerakane. Aku ya Harimau. aku yoga madangkara lho. Tak pernah ucap hello pergi kau melambai. Hami mau Hami mama laya. Kon iso tak? Sopra. Enak sing guru. Tak pernah ucap hello pergi kau melambai. Hafifah. Harimau. Kowe ku rasa melok lambemu ora usah to kok Hafifah. Nyebut sapa jeneng? Hafifah. Hafifah sapa? Harimau. Oh harimau toh. Harimau tak cakar dhewe. Ayo. Kleru aku lirike iki kleru lho Mas. Kowe cangkem. Kita anu ketetesan udan lho kok anu luntur. Udan sore mau tak pernah Ucap ucap hello pergi kau melambai. Harimau Malaya. Sapa tak pernah Ucap Joget apa? pergi melambai. Harimau Malaya. Telono iki lho. iki lho. Ayo joget tepat. Tak pernah ucap hello pergi kau melambai. Harimau Malaya. Kowe iki malah dadi kancamu. Pendeleng. Biasane kok dadi macan. Oh gak iso iki sing gak iso. Iki beda. Sing iki iso ya. Sing Aduh abang bukan maksudku begitu. Masalah seju bukan berarti tak mau. Cuma dikit kan bisa. Cuma kasih effortnya saja. Kalau memang cocok bisa datang ke rumah. Jeng. Bisa. Sapa Kowe sing terusne repe awakmu ya. Kowe sing terusne mek anu awakmu ya. Awakku repe ya. Repe awakmu ya. Aku repe. Ya, oke. Ayo baleni. Aduh abang Bukan maksudku begitu. Masalah seju bukan berarti tak mau. Cuma dikit kan bisa. Cuma kasih effortnya saja. Kalau memang cocok bisa datang ke rumah. Tekmu tekku Stecu. ngawur kuwi nyapa. Stecu lho. Stecu duduk nek ngono. Telan cuek baru malu. Aduh adik ini mau juga abang ya rayu. Stecu. Radur. Gak kena lho. Apamu kok gak iso ya nembang-nembang ora kaya iki lho. Iki lho pinter lho. Iki yo pinter, iki pinter. Aku dhisik yo pinter. Lah saya kok goblok. Lah disedot ngono akhirnya kopong. Jajal velocity-ne sing iki mau lho. Ayo Bos. coba. Aduh Abang bukan maksudku begitu. Masalah seju bukan berarti tak mau. Cuma dikit kan bisa. Cuma kasih effortnya saja. Kalau memang cocok bisa datang ke rumah. Stecu. Telan cuek baru malu. Aduh adik ini mau juga abang ya rayu.
cah telu ya apik. Aku nyala Bu Kesi. Malah kepala, undak lutut kaki, kepala. Sampeyan yo aja ngono. Wong yo iso lho. Kesi Kowe yo ngikuti. kompak lho. Kompak. Dek garwa ngono kok Dino disia-sia. lek TikTok Bu Kesi iki. Piye? Bakul panci. Duduk kuwi. Liyane ngene, terus ngene to. Kepala. Panjenengan anu wong lawas, Mas. Ora awas padha awakmu kuwi. Aduh. Kuwi Winong tak percaya. Ini pinten? Winong. Winong, Nduk Winong. Ya ampun nek ngene iki ya 11 12 karo aku. Lah opo wong kene wis abuh kaya dikumlengoli. Abu matamu. Bu. Surabaya. Apa kowe? Ngalih. Nyapa? Iya selamat malam saya. Apa sing mbok? Sing mbok anu ki lho apa? Sing mbok kon kaya ngono lho teko dohan masalah percil nggo bakso beranak. Kleru. Bakso berane arep dilat to piye? Adik maju. Iya. Nembang sing enak. Nyembang apa? Nyanyi yang duet sama ini sama Sama ini. siapa? Apa itu? Duet kamu duet. Duet. Oh, Oke, ini. permintaan dari Mbak Pak aja. Mbah Wo. Mbah sama Wo? Mas? Mbah Wo sama sini. Mbah Wo. Mbah Waldo Dek, apa so- mau nggih. Mbah Gledek. Iya. Mbah Kedek. Lah Nggih, gue Pak Sugiarto apa kae? Tutuk kuwi ya, kowe gak ngerti aku. Kedek dik bengi. Ya. Apa sing dikersane? Lah niki lagu sing niki sing nembang sing di Oh, Lak iya. Mboten Lintang Asmara. Apa sing anyar-anyar apa sing? Ya sing anyar yo urung digawe to, Mas. Bener. Maksudnya ku sing tren saiki Sing lho tren ya. kuwi lho iso Sing ora. tren. Aku ora omong karo kowe ra patekan. Sabar bos, sabar. Bisa anyar-anyar apa ora digawe jekulmu. Sabar, Lah Bos. nyapa kowe nesu? Heh? Nyapa kowe nesu nantang karo aku? Lho kowe wani karo aku le. Loh, ya ora. Awakmu nek nantang niku wani. Lagune sing kilo sing anyar kuwi lho. Awakmu ngetarane ora update. Sing viral Lagune kuwi lho apa? Aduh. Dewa. Lah kuwi lho judule apa? Judule apa lagi? Dewa Ruci. Diulang 2 kali apa? Diulang 2 kali? Ayang, Pak. Iso lagune. Lho iso to. Piye piye. Duh, kene Pak. Ya ya. Iya bener. Duh. Kene apa? Kena telek. Nyanyi lho nyanyi. Iki rasa mbok ngakoni aku nyanyi. Ora usah mbok umpani kuwi. Duh, gede dawa. Dewa. Ning asmara kuatno Aku sing to. Ben dituntuni karo iki lho. Tem. Aku enggak. Suara lanang tem, lanang sik. Lanang. Duh dewa ning asmara kuatno ati kawula anggonku lelaput tresno datan kendhat saking coba. Anu betoke. Tak rewangi, tak pateni, lahire tresno kang suci, kasunyatan yen to aku sliramu isih nyawiji. Sora tak ganti. Sabara. Nggih. Awakmu mulya tak sangoni wis ben diatasi arek. Yo ki lho tak warai kaya ngene iki lak nembang wedok kuwi ngenakane ditekan. Sing penting dalanangan kuwi sempit. Tuh. Iya coba. Kowe sampe doe piye to, Cak? Niki lho Niki lho. Sabari dalanangan iki rada sempit ngoten nganu. Sing penting Delok jajal. Ayo lah. Ayo lah. Iso nih. Lah diculne. Duh, nek Nah, lanang. Duh, dewa. Anarkis. Heeh, apa tak pateni anjane. iki lho kene. Pokoke Kuwi urip koyo nakal masalah. Getun nah, tenang. nyapa lho gitu. Aku duwe ketua iki getun nah. Enek liyane aku golek liyane. Sing gelem nampa awakmu ya sapa? Kowe iki enek yo kene. Ono ya iki dilakoni kok iso. Bang. Apa? Iya jadinya nembang apa ini udah diayahi sendiri kok. Ndak. Ayang-ayang. Ayang sama kamu. Kita berduel, Iya. Iya berduel. Iya. Iya. Sini. Oke, sing apa Iya, ya? boleh. Ayo, budal iso. Ayang. Yuk, monggo dados. Ayang-ayang, kendangane Mas. Tak gelang. Wis sambel kemangai. Koyo ngono aku ora nesu ki. Keprok.
Wis senenganmu rusak. Ngene Rembang Purwodadi apa nyanyi Gerajakan Banyuwangi sampai tak tunggelang. Berat rasane. Senenganmu yang Aku rusak. nang kene aja ngrusak Arep nyanyi. Besok. Ya. Ayo. Ho. Rokok nyawiji hati siji. Tresna pancene tresno kuwi akeh pacoba Arep tumeka katresnan di sini ana wong aku kowe buka tresnan senadyan tunggal rapi sonompo nyanelpo yen durung kabisa mringkang kuwasa Yandono rapi soroko bakal tak coba yen durung kabisa mringkang udan krimes Enak lho, Bos. Enak Kompake kaya ngono lho. Ning nggih ngapunten namung gamelan nyel dadi Wong nggih pamain niki komplit. asline garapan musik kok. Mas yo gamelan tapi di mirengke tesih Nggih. penak. Nggih. Kula Napa oleh wanci dalu. Bolo-bolo madang karang wis klop Percaya pokoke. Niki kirang marem menawi dereng ngaturaken Banyuwangen. Lah, niku lho sing kula rantos. Lah, Ngombe. cucukne wong cak percil asine Piyayi Banyuwangi Nggih, terus lho. Mbak Probo. Siap, Bos, siap. Pokoknya ning wilayah Ngetan iku Mas Percil iku wis pun diatasi. Niki apa melih niki? Banyuwangi. Banyuwangi. Sik komandane ki lagi anu. Ayo. Sik komandane sik nyombor. Bawani, Nyombor. bawani. Bawane tiyang sekawan mawon kersane kekompakane ketika Nah. Siap, nggih. membiat mayun paman Suarane kending belambiangan samono Latihan ning omah kudune. nya apa Hani Frozen. Ratu kembang.
kok iso maca kono. Nyerambyai Nuswan Tara Banyuwangi Kul Kulon Kulon kenong wetan segara. Ya ndak teko Lumajang lah, Mas. Iya lah. Aku entan iki anu ketapang. Lor lan kita lalas angker. Hang keliwat Asik belah Biangan Suara siji, suara loro, suara telu, suara tekek. Sabarnya. Iya. Yo papat. Iya papat. Ayo. Kurang dhuwur. Kurang dhuwur. Dhuwur Mas. Wis samono kuwi. 3 2 1. Oke ya. Cekak ya, cekak. 3 2 1. Ojo takon seneng Susah. Loh. Mana kaya wong step. Kowe kaya susu kaya kuwi lho. Nadamu iki. Kowe datar nadamu. Sini. Ojo takon seneng susah hang disangga. Ngono lho kowe. Ya. Oke. Ya. Ayo, sing latihan iki to. Iya. Aku bedino latihan. Lah setahun gak Setahun lho kowe iki. Ora iso. Ayo 3 2 1. Ojo takon seneng susah hang disangga. Loh, ini nadamu piye? Nadamu kuwi lho. Burimu lho piye? Ayo. Ayo 3 2 1. Ojo takon seneng susah hang disangga. Loh, nadamu juga oke ngene. Dene niku ya enek modele dunggane ngono. Ngene yo. Ayo, wong telu. 3 2 1. Ojo takon seneng susah hang disangga. Tanah India. Tanah India, don alon-alon hang penting lakon. Melaring Ku meliare Taman Sari Nuswantara, belambangan, belambangan. Ku melaring Taman Sari Nuswantara, belambangan, belambangan. Ku melaring Taman Sari Nuswantara, belambangan. Senang susah wis tak ojo takon. wis pirang-pirang jaman surung temurun Ya wis kelakon. Akhir tahun Pakai langit biru ya. Ojo takon. Wis pirang-pirang jaman surung temurun ya wis kelakon Akhir tahun Pakai langit biru. Gendangane langsung diangkat, Mas. Tak tudelang. sambel kemang. Iki lho, iyong-yong kelopo doyong awak kula Yo
sinare Condro Dewi alamat kepilu padang mendem gadung gagalan woro ulian adung-adung kono padang kono mendem alamat Tangi sewang lanang ayong-yong kelopo-loyong awak kula keloyong-loyong ayong-yong kelopo-loyong awak kula keloyong-loyong sekar-sekar gending Jong, gading ketak gending wang menek ketundang kelopo yang layu kemiong garing sama jong ketak jaki setialono diciro cumi belas alah bagus dengan suro leputono menekono kelopo tutup cak Rehana lare kok ayu semenan kulit ya kuning langsat alise nanggal sepisan yo Rehana reko adi temenan bareng no kuring pialanan koyo Madangkara aduh Rehana isun yo sing kuyang deleng riko kari sing ana liyane aduh Rehana isun yo sing kuyang deleng riko sing ana liyane kadung kecaruk sun sapa semaure Bersama Sekar Gadung. Madangkara apa dok aduh kari sing kuyat deleng omonge alus temenan manggane yo bisa keturutan duwe rapi kaya Rehana jaluk paran yo legane ati jaluk ulian yo senturuti Bersama Kidung Manggala. Kok eneke kancane disebut ganti. komplit Luar biasa kasanah budaya niku tak perkel. Kita donga kangge warga masyarakat Grogol menapa, Cak? Menika. Anu man, niki mawon. Nggih. Kula ndonga namung setunggal. Napa? Sementing masyarakat Grogol niki paringi sehat. Amin. Amin. Sehat, rezekine lancar, barokah, Mbah Lurah nggih sehat janipun. Amin. Perkara niku nuwun sewu benjing-benjing badhe wayangan gampil Mbah Lurah. Piye? Kula nanggap dalan iki lebih dari 10 mesti bonuse wonten menika. Enek Sing ngomong bonus. sapa? Sopir-sopir. Kowe iki aja akhir ngomong Mesti ae. bar iki mesti dipengaruhi anu nanggap dalang siji dhewe mawon. Mboten. Kula manut jenengan. Mas Percil niku lembet tok pancen. Ubet kula. Napa-napa sing penting wayangan penting niku nggih. Nggih, penting wayangan. Mbak Prabu menapa donga kagem Dongane. Grogol? Sing penting kula niku mboten angel-angel, slamet sing nanggap, slamet sing ditanggap, slamet sing nonton sedayanipun. Amin. Nggih. Mas Lentem menapa? Menawi kula sing penting rukun karo tanggane, rukun karo sedulure, rukun karo keluargane lan sapa wae, apika karo sapa wae, ayem tentrem ora ana alangan sawiji apa-apa saiki nganti tumekane besok. Nggih. Selanjutnya Mbak Hello Kitty monggo. Kok Hello Kitty piye? Nyili Oh, nyili. sapi. Nggih. Menawi kula Wah, nggih. mboten wonten ingkang badhe kula aturaken. Lah nyapa, Nduk? Lah nyapa? Lah wis mbok anu kabeh lho, Mas. Paling gak yo punya omongan Ditungane apa lah. ibu-ibunya semakin cantik, Dongane. ibu-ibunya skincare-nya semakin bagus. Nah, Muga-muga mari Muga-muga. wayangan ngene iki ibu-ibu tuku gelang kabeh. gelang. 20 gram kabeh. Nah, Ibu-ibu tuku gelang. Bapak-bapak dolan ning nggone Siman. Nyapa
Anu rekreasi. Rekreasi. Ngoten mawon macange. Nggih, terima kasih Cak Perjo CN Mbak Prabu panjenenganipun ingkang ngregengaken dalu menika. Mesti kathah lepat nyuwun pangapunten ingkang ageng. Nggih, sembah nuwun sanget. Men balikke rasa menika wonten pamundhut saking kadang-kadang. Saking sinten? Sencaki lan ugi moderator. Posisimu piye to ora? Kowe iki aku arep lungguh lho. Melangkah yo melangkah. Aku wis gak banyol. Iya. Datang Ini tanggal pinten malih Macange? tanggal pirone? Masa takon tanggal kuwi lho. Awake dhewe sesuk ya libur. Kudune ning Klaten wis tak panjeri 17 kena ilang malah. Kena yo. Batal nyapa lho Bos. Lah kowe tak WA. Iya. WA aku. Nggih. Saking Pak Joko Warsito, Mbak Lia ngersakaken kinanti sandung, Mbak, slendro menyuro, Mbak. Apa tak tuku lawang sing anu. Ayo. Mangga diaturake, nggih.